Opo keng dadi ngendikaning Bapak Guru Resi Patkayan. Sakwise aku nampa widya iki aja tak anggep kanugrahan. Ning aku kudu bisa nyinaoni sakjroning widya. Ning ora apa-apa. Sedidik mboko sedidik aku bakal nyinaoni widya. Mbok menawa umpama mengko aku wis wana kena sanguning urip kena kanggo tulung tinulung lawan sepadha sepadane. Sampeyan Kakang Udayana sing gedhe pangapura murat jeneng aku ngganggu kelawan kuwi ning sepisan aku kepengin ngerteni nggonmu ninaoni Widya Tripitaka jangkepe apa kaping pindho ana kawigaten yen menawa dina iki Udayana ditimbali kelawan Bapa Parwayana. Sampeyan iki goroh apa pancen bener aku tinimbalan ngersaning Bapa? Kapan aku nate goro kelawan kuwi? Iki tenan Udayana. Mongko mentas wae Bapa Guru Resi Parkayana. Iki perintah lawan aku keng supaya nyinaoni widya Kakang. Pancen mbok menawa ana kawigaten keng sambung lan kowe saengga Bapa ngersakake supaya kowe sowan. Yen to pancen bener aku tinimbalan ngersaning Bapa Guru. Sawetara widya tak titipke karo sampeyan. Kaya ngono ya. Widya wis ana ing tanganku. Kakang Majitantra. Sing gedhe pangapurane Kakang. Aku tinimbalan ngersaning Bapa Guru, mbok menawa wae ana sambungane widya. Mula sawetara widya tak jaluk ya Kakang. Udayana, kowe ngece kelawan aku, kowe ngino kelawan aku, ning durung ngerti, kowe bakal celaka, kowe bakal celaka.
dados seksinipun menawi Udayana badhe dawet kalih bojo sampeyan Nyai karo anu Nyai Kenarang. Rahayu nek aku kok wong wedok sapian ra ketang ndek bojo tuwek glamu tirapopo ora kepengin wong barek con. Niku lho, Udayana iming-iming kula. Dadi Udayana wani kurang ajar karo kowe iki. Nggih. Kowe turu dhewe. Ya. Karo Udayana ngrumu. Nggih. Odol-odol jaritmu. Nggih, grayang-grayang. Kowe arep diprawoso karo Udayana. Wis kelakon ta urung? Dereng kiyaine. Alah urung kok gegereng ngene. Lho. Alah yo urung kelakon. Lho kiyaine. Lah kok urung kok gegereng ngene. Sampeyan ndus pundi to? Lho penyakit dikane kok wong urung. Lho jeneng ndek karep. Dina niki ra kelakon, liya dina dibaleni meneh terus ndus pundi. Isi ngirang napa sing sampeyan lampahi. Lho nek kelakon. Bojone gurune arek aku didemeni dhewe. Bener kowe arep nyeloni bojoku? Salebing kulang kaleng rambut pinoro sewu. Boten wonten seratanipun. Kula badhe mrakoso kalih Nyai Guru Kenarang kok. Tegese ora? Ora. Boten. Ora ngono kok. Bocahe kandha ora. Alah, sampean ki dus pundi ta kiyaine? Panjenengan ki nek didangu, maling ki nek didangu ora bakal kok ngaku. Panjenengan kok nggih Mesti selak. mesti selak. Maling aku nek ngrasakno lara digeduki. Nggih. Lagi gelem ngaku. Ya, terus Iya bener. Pancen bocah keranjingan kowe kok Udayana. Cilik dadi gedhe, bodho dadi pinter, ora ngerti dadi weruh iki lantarane saka aku. Lah kok kowe tegel, kowe iso nglakoni. Kowe arep ngalabduh harpen guru. Iki bojone wong tuwa. Lho kowe anak kok kurang ajar wani ngakahi karo bojone wong tuwa mati. Saking mangkelku tak dupak ben kapok. Dupak pripun? Lha sing sampean dupak niku mboten Udayana malah madhekaken kok. Bapa Parwayana ingkang panjenengan dukang, ingkang panjenengan pancang niki dadi Udayana nanging kula Kenek kowe. nggih. Wis ulut dalah. Yaine. Kula nyuwun kalih panjenengan. Enten murid sing kurang ajar, jember-jemberi padepokan dadi contone murid sing mboten bener. Kula njaluk tunduk inggih mawon. Tunduk. Udayana, kula. Kowe kudu tanggap apa sing tak dawuhno iki. Gelem ora gelem, ikhlas ora ikhlas. Wiwit saiki Udayana lunga. Sifat kaya. Ini melopo panjenengan tegelan tolong. Engko telanipun kula boten lepat. Kula boten tumindak badhe mrakoso Nyai Guru Kenarang. Malah nangis. Umur sifat kaya. Bocah gedhe kok nangis aja nangis malah aku kudu nangis. Yaine, piyange mboten sakaya ngoten. Murid sing kurang ajar kok malah dieloni, dibulani. Kula nyuwun kanthi regani para panjenengan. Kersa panjenengan jabel sabda pangandikan panjenengan. Udayana. Kula tatrih rasa. Ini ngarep mau aku wis tondo karo kowe to. Kowe aja salah ing panapa. Lamun kowe lunga, kowe slamet.
kowe ora lunga, kowe cilaka. Iki dina Raja Sliman lagi gatel. Wis ngene. Ketemu lan pisah kuwi ibarate ketemu jodoh. Kowe wis gedhe, wis wancine urip dhewe tanpa gumantung kalawan guru. Ibarate kowe lelungan sing adoh sangumu wis cukup. Ya mung sadurunge kowe lunga ben ora ana alangan. Kowe tak sangoni rapal keselamatan. Matur sembah kula. Engko kok kene cakno nganti teko Jaban Lawang. Oh kados. Apalno. Kene becek ketite ala ketara. Becek ketite ala ketara. Namung niku rapale iku selamat. becik ketitik ala ketara. Becik ketitik ala ketara. Pangestulipun. Pangestulipun. Yayine pon mboten sah digelani. Mboten sah ditangisi. Tasih wonten murid panjenengan sing tanggung jawab Mage Tantra. Lho. Bapak Parwayana sampun ngantos dipun gelani jalaran ing Padepokan Raja Sliman tasih wonten kula. Rasane dadaku sesek aku garing. Nggih. Aku njaluk ngombe, Nyai. Saged punjuk. Njaluk ngombe. Nggih, Kyayine. Sampun jago. Ya. Ben pancen kuwi lelakone Udayana sing kudu dilakoni. Wong lakone Udayana arep kon nglakoni sapa? Niki ujugane Kyayine. Niki lho lah. Iki. Nggih. Monggo. Iki mbok wehi obat celeng ta. Mboten Kyayine. Wong bojone kok panjenengan iki. Ora aku guyon. Lah nggih. Monggo enggal dipun nunjuk. Gak jalo. Mboten. Gak jalo. Boten. Iya. Enggal dipun nunjuk kersane cepet. Cepet telasipun. Ya. Bah! Arang. Napa Kyayine? Kenarang. Iki racun kenarang. Iki racun kenarang. Parwayana. Pancen ora tak sae. Ora tak sae tak dodok. Nek banyu kuwi tak racun kowe gendang mati ngerti ora? Aku mbade bojo kowe aku wis ora kuat Parwayana. Aku wong wedok isih enom. Aku butuh dicegahi wong lanang sing isih rasa, isih nyenengake atiku. Nek kowe ora kelar apa-apa Parwayana. Kowe nglarakno atiku. Nek kabeh wis tak rasakno mergo apa? Saiki sawang Parwayana. Sawang uripku saya seneng mergo aku ndek tresnan sing enom. Lho, sawang Parwayana. Lho. Piye? Piye Parwayana? Wong ngene. Jebule ngono. Kowe gandeng karo Mage Tantra Arang. Iya. Buru-buru ikan lele. Apa? Hancur le. Hancur uripku nak lele. Wis ora terus tatanan. apa kowe Parwayana Apik, dudule lakon kok ngene to. Kok iso do nglakoni kowe iki wong tuwa. Kok seneng karo anakmu dhewe. Sing enom ya ora mawas. Kok mentolo seneng karo wong tuane dhewe. Kenarang. Apa, Diri wanci lele Ginawa mati.
nganti jambul wanen kempong perot kowe iki jelanangan. Ora tak selai dene. Wong wadon kaya kowe nek ora diajar nganti pepes balunge, ora arep kapok kowe kuwi. Terus sing mbok nggo bangga bareng ngajar aku apa Parwayan? Kowe iki wis tuwek wis ora ndek tenaga. Arep aku bojo. Kowe idak martabate wong lanang. Kowe njaluk tak ajar apa piye? Saka rumangsamu jirat wedi Parwayana, Nyek Aku wong. wedi aku ora wedi kowe. Malah nantang. Tuwa ora kuat ngajar kowe. Bocah iki ya. Duh. Malah lara ati. Ayo saya polao Parwayana. Bedang mati ambek kampedhot iki. Yo. Apa Parwayana? Kenarang. Apa? Yo iki aku sing bakal ajar kowe. Kebacut kowe, angkara murka kowe. Iya, Madhet Andra. Kaya ngene iki ibarate aku nandur kacang tukul rawe. Aku nandur pari tukule awang-awang. Bebuden becik sing tak tandur undunduane kaya ngene ya. Ora apa-apa le. Neng lali-lali dene lenga. Besok kowe mati saka tangane wong sing mbok senengi dhewe. Lan kowe kenarang, kowe ngalap patiku merga kowe kepengin dadi rondo. Nek wis rondo kowe dadi wong legan, golek lanangan gampang. Keturutan karepmu ora wurung aku mati kowe dadi rondo nanging lamun kenarang dadi rondo selawase urip kowe tetep rondo. Bojoe sing nyenengi kemrubul kok. Lamun aku mati layonku mapan ana ing radas timan gelem nanging arwahku poh mergo isin dikhianati bojo diwaneni anak arwahku bakal mapan ana ing Jawa sisih wetan ana ing Gunung Suci sinebut Gunung Kawi. Padha dadi pengeling-eling wong Jawa lanang wadon munggah Gunung Kawi mongko ora bojo wani padha selingkuh cendhek kumure. Aku kok merinding ati kabeh iki mau apa Madhet Tantra? Sabdane Parwayana kok medeni wong Madhet Tantra? Ya apa urip kok ora omong? Guru. Sampeyan iki pun mati napa dereng? Wes Jagat bayi. Alah, lah ngene. Lho tekan arep mati kok isih sekarang. Greget atine wong Madhet Tantra. Ora saged dipendhem ben diodol-odol kirek. Leres sing wigati Udayana jalaran Udayana sakmenika meto wujudipun Widya Tripitaka. Goleki kita Tripitaka. Oh, monggo.